Iki aku tak njuk tulung adikku wedok. Nduk Niken. Ayo kene, Nduk. Nduk Niken Salindri. Monggo. Kene Ken. Monggo. Mataram yuk. Sumuke Limon sikarane ayo bangun bareng-bareng Pokok sak-sak. Ayo sing rukun Ayo Mas Gareng. Kowe iki ngopo? arep diterak sepur. Kok iso diterak sepur piye to? Saka kono ki alus bareng tekan aku muncul kowe. Kuwi trisik, kuwi ra. Oh, kirek. Wah. Trisik nek cara penari ngono ki lho. Wong kok senengane. Ah mula to sok meneh ki aja sok ngombe panas karo anyep bareng anyang-anyangan to kowe. Ngopo kok anyang-anyangan? Ngene iki. Kuwi menake jarik ngono ya. Menake jarik. Aduh. Selamat malam, Nduk, Mbak Niken. Selamat malam, Kang Mas. Sehat Mas Bayu. ta? Alhamdulillah pangesune panjenengan pripun kabare panjenengan? Kang Alhamdulillah sehat. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Salinan Tibos nggih. padha-padha. Inggih Kang Mas, kula sing Jan. tasik nem kathah Nggih. lupute ngapunten dereng saged teng Solo. Ora apa-apa wong jenenge panjenengan jek sibuk ya kudu dirampungke gaweane. Injih, Bakune dijaga alhamdulillah. kesehatane nggih sayu. Inggih Kang Mas, ya Ah. ampun pun dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Wah, aku wis ngarep-arep kapan to ketemu karo Nduk Niken kuwi? Ah. Lah. Lumantar Pak Jun kula karo sampean iso ketemu Lillah najan Dungane. kangen eram karo panjenengan apa malih kalih Nanda Salindri niku Aduh. kuwi kangen banget. Nada salihu, ayo. Aku lah mau lho Mas. Jan, Pripun? niki mau kula ana bunga lho Mas. Saya Bungane Mas. ngapa? Bungane ngapa cahayu? Kula tas napa jenenge tas Lagi teko. lenggah to, nggih to. Lah aduh, iki nyapa? Wis alal bialal karo Bayu iki luwih tuwa. Sabar innallaha masabirin. Aku dudu sobirin, aku gareng. Wong iki gentenan. Gentenan piye? Mbah, ngeten lho Mbah. Kula niku kan piyantune kan nggih alus. Ah. Alus. Dadi jenengan niku ampun grayah-grayah ngeten niku Loh, namanya aku- tidak sopan. Oh iya no. Itu namanya penghinaan. Lho aku grayah. Aku sebagai wong wedok gak oleh digrayah-grayah ngene Loh, iki. aku grayah. Sabar, sampean kudune ngenteni aku. Engko lek wis aku mari omong lagi sampean kok tak salimi. Ora terus sampean grayah-grayah ngene iki. Wes. Aku sebagai wong wedok ora trimo Mbah mbok ngonone Ya, Mbah. kowe ora trimo. Kudune iki awak dhewe iki saling memaaf-maafkan. Mulih. Ngapa kok nesu ki ngapa? Bojoku ora tau nyeneni lho, iki bocah iki kok trincil kok kaya lampor. Kuwi ora nyeneni kuwi ngelingke. Minal aizin wal faizin, Lah, mohon maaf ngono lahir toh. dan batin. Ah. Muga-muga sampean sing tuwek diparingi umur sing cekak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah umur sing panjang. Apa? Iki upama ora anakku no tenan. Urusane ki apa? Ora wis tuwek umur cekak iki. Umur sing cepak panjang umur. Cetak panjang Ngono lho. umur. Sampean ki sudarungan bener. Lah iya. Sepurane lho Mbah ndek wingi jenengan apa nyebar undangan aku ora iso teko asine kuwi mau aku arep teko. Niki kan anake bibar napa? Putrane bar dadi manten. Nggih, dadi Nggih. manten. Aja teko, Sepurane lho, aja Mbah. kowe aja teko. Lah ngapa? Iki wae ora teko iki. Salahe kudune nek arep dadi manten arep mantu ki kudu ngabari kanca-kanca selone kapan manut karo kancane, ora sak karepe dhewe. kudune Ya kan ya, ya kan ya. Tasik, tasik. Lah Kok- ora terus sakarepe dhewe. Kok Gaya sik, acara kok sakarepe Cara dhewe. ngendi? Lah aku kan Wong yo cara ngendi mantu kok manut tamu cara ngendi? lah ben tak tekani kok. Wis kowe ora teko ora masalah, sing penting nyumbang ngene. Ya, ya tak sumbang wis. Pokoke Wis ora- angger sampean cepak baskom tak sumbang Ya wis. sok wis.
Iso lek sampean anu tak sumbang dekor wis. Kok sapa? Sampean. Kono baskom kowe dekor. Heeh. Sapa sing arep mori putih? Sapa? Ya aja nesu ta, aja nesu Aku ta. masa aku kompak karo. Aja Kono, nesu ta. kono kok nyambut dhewe. Wong tuwa enek nesu ngono ya aja ta. Ora. Aja digelani Cahayu. Nggih, Kang Cedak Mas. ana men atine rada anu. Inggih ayo Pakde didongakne dhisik. Iki acarane apa? Embo. Alah, kena halal bihalal ya. Halal bihalal Nggih. apa Mas? Niki halal bihalal keluarga ageng Pak Jun kalian warga Kedung Salam. Kedung Salam. Nggih. Kedung Salam. Bapak sinten? Junedi. Pak Junedi. Bapak Junedi. Pak Sandu iki bocah iki saratane elek. Apa? Ayu-ayu senengane uthik-uthik kuping, uthik-uthik irung. Angger bar kuping terus irung, apa ora mambu kowe? Lah jare sapa angger bar kuping irong? Lho, Lah lah bar kowe. kuping mesti lara. Malah saya Mikan malah saya nemen. wiwit cilik gilani saya. Ya ora to. Wah kok Biyen yo ngono kuwi, cilikane lah ipel-ipel lemu ngono kethok aku. Pati gareng. wah kok Ngono ngejak salaman aku kok ora bisa kok. Ning iki pancen yen niken iki spesialis. apa? Dokter spesialis. Amin. Maksudku kuwi punya kelebihan. Oh nggih. Nah, kelebihannya karena memang dari kecil dia sudah gula mentah bab lelagon apa wae. Nggih. Nggih. Mila aku nyuwun tulung karo adhiku Niken awit dinten menika penyuwunan saking Pak Junedi Mbak Niken berduet dengan Pak Panglima. Nggih. Pak Panglima, Menika Bapak Majen nggih, Susilo, monggo. Panglima Divisi 2 Kostrat. Pak Sus, Monggo Pak Sus, pinarak wonten pemanggungan Pak Sus. Monggo. boten ngirangi penghormatan monggo kersa. Monggo. Iki Tintingane Mas Sigit, aku tak golekno. Nah. Monggo mriki. Monggo pinarak Bapak. Sabang di barat, Merauke di timur, masuk wilayah Indonesia. Aman dan tenang, sejahtera damai, itulah masuk Indonesia. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Sadarlah, sadarlah, aku ingin damai. Irian barat, Irian Barat, Irian barat wilayahku. Irian Barat, Irian Barat, Irian Barat, wilayah. Alhamdulillah. Mas Gareng. Wah, malah dipun dampingi Pak Jun. Oh, Wah. Pak Jun Mary, Pak Susilo nyanyi, beliau juga ikut mau Pak nyanyi. Jun yang mana? Ini beliau. Loh, karo sing nimbali kok ya. Pak Jun yang ini. Ya, ini panglimanya, Pak. Oh, ini panglimanya. Kleru. Astagfirullah, sebener sing di. Kowe ya ora iso to? Pak Jun iki. Pak Jun iki. Iki Pak Sus. Oh, iki Pak Jun, iki Pak Jin, Jin dan Jun. Iya. Kuwi nek kuwi ora jin nek kuwi iblis. Aku Lah. kali mlebu kendi lho. Niki udah. berarti Pak Panglima. Nggih. Waduh, Oh, hotote. Alah. Ngopo lho nikah iki kok senengane kok. Lah, Mas, kayak squishy lho. Kok malah kaya dolanan. Pak Sus matur nuwun kersa ngramekaken panggung dalu menika. Ini bukan masalah matur, Pak. Ini media semua. Waduh, bahaya kita ini kan. Lho, mboten napa? Lho, mboten. Kenapa, Pak? Anggotaku nonton semua soalnya ini kan. Loh, ndak masalah Pak. Nanti kalau Bapak nyanyi keliru ada yang nyurai biar anggotanya yang maju. Ya ora to. Yang maju Mboten. ki ngopo Pak, maksude? niki dalam rangkanya itu dalam rangka halal bihalal. Kalau Nggih. ada apa-apa penuh dengan maaf karena masanya masih maaf memaafkan. Oh, belum. Anggota, tolong habis ditangkap bawa lari ini ya. Pak, jangan ditangkap. Saya akan moro sendiri. Apa marah sendiri? Moro sendiri basa Bosone apa? moro sendiri. Pak Sus, Ya. nuwun sewu Nggih. menawi pikantuk aslinipun pundi Pak Sus? Kulo iki campuran. Anak kabur kanginan Pak Dise, Pak. Kabur Gareng. kanginan. Iya, pindah-pindah. Aku SD 3 kali pindah loh, Pak Gareng. Wah, kreatif. Oh, kalah toh? Nggih. Ayo. Oh, ora lulus. Buat saya itu lho, kalau tanglet Perbatasan perbatasan di Jawa Timur, Jawa Tengah. Jawa Saya- Timur.
lahir di daerah Desa Wotsogo, Kecamatan Jatirogo. Oh, Tuban. Tuban. Wong oh banter ora jamak kok ora ngerti. Lho mergo Jati ki akeh Jati Srana, Jati Raga, Jati Pura, Nggih, Tuban. Jati Raga, Sakmenika Tuban. ngasta wonten ing tlatah Jawa Timur Panglima. Saudaranya Mbak Junedi. Saudaranya. Jogo masyarakat dan sekitarnya. Amin, amin, Sehingga amin. malam hari ini bisa duduk tertib, aman, nyaman karena kita semua sama di sini. Ya, tepuk tangan untuk Bang Jun ini malam hari ini. Terima kasih. Luar biasa hebat. Nuwun sewu lho Pak, Bapak minggah panggung satu pandangan saya tertuju. Apa? Bajunya, Pak. Arema. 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 Ajake ukurane sami kalih kula niku, Pak. Iya. Ya ora iso kok gawe malah oversize. Tak gareng. Ini nggak sampai ke nasional kan, nggak sampai ke rumah kan? Mboten. Saya kalau keluar rumah macan. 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 Wah, Macan. tadi Pak Panglima kalau keluar rumah macan. Macan, ya. Kalau pulang, Pak. Meong. Oh, jebule padha aku. Itu gareng ini. Aku seneng gareng tadi setia. Nggih. Ya kan? Ini laki-laki setia betul kan? Oh, nggih. Nah, laki-laki yang paling takwa ini saya lihat ini. Nggih, takwanu napa, Pak? Takut sama istri tua. Jane iki ngelokke aku apa pengakuan? Nek Yo. mboten Loh, kita tidak Dek takut. Niken ini saya kenal mulai dari kecil sih dan kecil terkenal. Betul. Pengagum saya salah satunya. Ye, Sambil yo. fitness nge-gym itu lagunya Dek Niken yang lagu Ambyar itu. Oh, iya, Nah, iya, makanya iya. Pak Jun tadi bilang, aku udah mau pulang tadi. Ojo, dulur nggak boleh mulai. Ada Niken Salindri. Nah. Bahkan nanti Pak Jun niki ngersakaken lagu yang belum dibuat. Maksudnya piye? Ora sak-sake lho. Ora ya ora nyanyi wong urung digawe kok. Pak Dalang. Pak Nggih, Jun Pak itu- Dalang, Dawo. ini nggak adil. Lah pripun? Yang lucu saya, yang minta bayar malah dia. Kan ini. Mboten namung nyuwun Pak. jaket tok, Mas Gareng. Pak, dalu niki kula mboten njaluk bayar. Wah, lah kok perwira? Loh, wis lunas kok. Oh. Aja khawatir, lunas. Nun, Nah, lunas. dari Pak Jun kan lunas. Nggih. Besok ke tempat saya ke kantor ngadep ya. Matur nuwun. Wis, sunah tekan kono lunas wis ra iso mulih. Enggak, dibawa propos Pak Dalang, ada Oh, propos. Mbak propos nggih, saya setuju. Ampun, Pak. paling arep digo ajar titis. Nggih. Mboten, mboten. Monggo, monggo. Nggih, Pak anu Lagunya napa napa, Pak? lagunipun menapa Pak menapa? Sus? Saya terserah Pak Jun nih. Pak Jun lagunya apa, Bu? Napa Apa? remenanipun? Ken apa? Ya lagu Ambyar bisa ya Mbak Niken Nggih, nggih. saged. Sik Biasanya ada teksnya, ini enggak ada teksnya tadi. Pak, Oh, sik nari apa? Saya dengan Malang ini Apa, suasananya enak. Oh, Cuacanya sejuk ya kan. Banyu langit nggih, Hujan. banyu Nah, langit. monggo, Oke. monggo. Banyu langit. Nggih. Apal tuh Mbak Niken? Nggih, hafal, Pak. Mbak Niken yang nyanyi, saya nggak bisa nyanyi. Saya lebih suka kayak Pak Gareng tadi joget aja ya kan. Amin. Lah mungkin masalah sawere pripun, Pak? Itu urusannya belakang nanti, tenang aja. Nggih. Ora Maksud iki itu ya? gor genane tok iki anu kongkonane Mas Bayu mau. Ken. Apa? Oh, mboten to, Mas. Aku ora ngono, aku mung WA. Ora ngono. Pokok senengane kok nyaduk-nyaduk daging waras. Cakot-cakotan syukur. Ya wis, Iya. ya wis gak ada syukur ya wis ngalih kono rasa melu kene. Ayo. Aku supporter. Ukurannya apa ini jaketnya nih Pak? Apa, Pak? Jaket ukurannya apa? Oh, kalau saya diberi ukuran apa saja saya terima, Pak. Ya, ini 7 yang- meter, Pak, 7 meter jakete. Mori meneh. Ora kulit 7 meter ki lho, iso nggo kemul. Wah, sirik kowe iku. Oke, nek lagu Ambyar iki lagu Banyu langit nggih. Oh, Banyu Banyu Langit. Ayo coba digarap gamelan Banyu Langit. Banyu Langit. Monggo. Anu patete slendro sama nggih, Pak. Nggih, ayo jajal, Cok. Iya, Cok, disiapke. Monggo. Yo. Cocok. Ya. Terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Panglima, Bapak Ibu kalian Pak Jun. Matur. Alhamdulillah. Matur, satu kebanggaan panggung wayang kulit dipun rawuhi seorang panglima. Amin. Mas Wah. Pak Gareng, Dawuh, satu pertanyaan. Kenapa? Bedanya orang tua sama anak muda itu apa? kalau orang tua itu sudah lanjut usia. Kalau anak muda ya Bukan, saya lihat tadi kalau anak muda aku masuk tadi baunya minyak wangi. betul. Ini jenengan kok minyak tawon, minyak kerik semua ini aduh. Itu ada japaron, ada Oh gitu. bambu, ada Aja, jangan tersinggung, jangan tersinggung. Dan
kita bersama rakyat TNI kuat, betul? Iya, betul. Betul. Terima kasih prajurit semuanya, prajurit yang sama-sama dengan Tepuk tangan rakyat. untuk Terima kasih TNI semuanya yang sudah ya. Malam membaur hari dengan ini rakyat. rukun duduk guyup, alhamdulillah. Maturun, maturun. Disinilah salah satu contoh di Kabupaten Malam, kecamatan ini merupakan kecamatan yang guyup dan rukun. Ada TNI, Polri, termasuk ormas yang lainnya bersama-sama. Mari kita jaga budaya kita ini, budaya yang sangat baik. Wayang kulit ini milik kita. Jangan sampai malah diambil negara lain. Ayo kita sama-sama. Pak Jun, betul. Doakan pengusaha di Malang itu hanya Pak Jun saja. Ada Pak Jun yang lain. Tadi saya ngobrol Pak Dalang. Doakan kalau bagus kenapa di divisi gak kita tanggap. Kan gitu. Mohon doanya nanti ya, insya Allah. Amin, amin. Kita juga terima kasih. Pak. Tapi Pak Gareng jangan ikut, ya kan? Oh, nggih, setuju. Muka-muka udan terus. Ngopo to kedungane? Lah aku ora katut tok. Propose tetap ya. Iya. Siap. Oh, siapa? Saya kasih baju loreng biar gagah kan. Oh, baju loreng. Ya kasih baju gareng. Loreng kok Oh, gareng. gareng to. Ya, terima kasih Bapak, mohon maaf. Nggih, ngapunten matur nih, nuwun, nggih, matur matur nuwun, nuwun. matur nuwun. Terima kasih. Monggo lega Iya, malih mentaram. Turun. Jarweng jarwa. Wah, gareng itu. Alhamdulillah. Waduh, Jan. Orang yang selalu teraniaya akan banyak rezekinya. Kalah. Amin. Wah, Jan wis diratani kabeh. Ibu-ibu alhamdulillah. Kosek. Apa? Sampean ndeleh dhuwit ning kono gampang ilang. Kok iso? Sing pengen resepe ben ra gampang ilang. Heeh. Iki mau aku wis diwenehi lho. Ah, pipi. Resepe duit ben ra gampang ilang. Sampean ngerti ora? Duite tak deleh ning endi? Ora ngerti iki. Lah iki ning kene. Iki resep ben duit ora gampang ilang lho. Arep kok dimaling ya masuk maling arep ogok-ogok rene ya ora mungkin. Ora duwe. Iki ora nanggok blas e. Lah iya. Kayak di oh kene. Ngapa kok malah kiri-kiri ki ngapa? Keri kena udel. Wah, duwite iki dawane iki sepiro rek. Wis ngate kaya ngono iki lho. Keri ya kayak. Oh, Tiba iki wis tuwa iso keri bae. Oh, iso. Iya. Aku tergantung musuhnya. Alah. Nikah ini suwe-suwe saya pinter iki aku. Ayo. Kelas pira to, Dok, sayang? Kelas 1 SMA, Pak De. Bayangke kelas 1 SMA sudah melalang buana. Amin. Lah ngene iki lek ora mergo pangesune panjenengan ya aku ora iso dadi kaya ngene iki. Panjen aku mandi-mandine wong. Iya. Ya soalnya mendekati Tuhan. Kudune seneng lho, berarti wong agamane kuat. Kaya wayang ki lek makin cedhek karo dalange ki berarti watake ki apik. Ora karepmu ora ngono cedhak karo Tuhan iki mati ngono ta kowe. Ora, sampean kan wis haji. Heeh. Lah kan dongane sampean kan mesti mandi. Ah, Kan iya. sampean wis di rumahnya Allah. Amin. Ya panjen aku mandi-mandi. Lah. Ngono lho. Aja beransumsi. Aja nesu sik. Sik iki aku takon wis kelas 1 SMA. 1 SMA. Yo berarti Nggih. padha karo si Lintang. Lintang Kairo. Ah. Anu, iki terus terang iki karo wong tua kudu terus terang ya. Nggih. Wis di pacar apa durung? Urung ya, Pak De. Urung. Apa ora iman-iman mbok gurke? Apane? Atimu kuwi lho. Oh. Masa remaja ikutilah masamu supaya tidak terasa hampa. Kalau saya tidak seperti itu. Di masa muda zaman sekarang, saya itu berlomba-lomba mencari uang biar masa tuanya itu tidak kayak sampean. Ngapa? Masa tua itu harusnya menikmati hidup. Lah sampean sik panggah kerja. Justru saya kerja menikmati hidup. Kaya Kok iso? tidak hanya mencari materi tapi juga mencari kesemenangan hati. Oh, golek senenge ati. Berarti ora dibayar ora apa-apa. Lah sampean ning kene jek Ya jaluk yen ora bayaran. dibayar atine ora seneng. Lho kan golek senenge ati. Iya lah senenge Lah ati. berarti sampean lek golek materi, berarti kan sampean dudu wong seni. Loh. Lek jenenge wong seni kuwi arep ora dibayar ora apa-apa ya, Mas. Aku yang seni ora ning kene ning mburi ku ana kamar mandi. Seni kuwi nguyuh nek kuwi seni. Wah kok malah warna-warna. Kaya bos
Yen tak goleke. Apa? Tak goleke calanang ku iso dadi pacarmu. Ndi, ganteng apa ora? Modale gur nyawa tok sing ngendang jahit. Iya. Lah yo gah. Oh, Nek gah, kae gah, malah gah. malah kae dadi mokondo. Iya. Mbak Niken berarti kancani Mbak Winong. Mbak kene Mbak Winong, kene Mbak Wah, Winong, weh, kene Mbak iki. Winong. Ayo. Sampe niki favoritku mung nonong kae tok. Kene Mbak Winong. Kene, Nak. Ayo. Sik ning laras pelok terus bae. Sepote tunuk gling wis ya Mas. Apik men kuwi. Tuh. Apik men sepatu kok. Tunuk gling ngono ya ya. Mending ngono ya. Ya, ya, Oke, kok Kak, ditambah iya. bareng ya. Ayo. Ciralu tunuk. Wis Ya, ya Mbak. Kok sik kowe wong tuwek kok iso manut karo bocah lho. Kan iki kan. Dalam, Coba sepatu mau ganti jogeti Mas Garing jogeti piye mau. iya. Dah, coba. Ayo, dah. Ayo Mas Garing coba. Ayo Pak, Iki ayo mau, Pak. iki mau. Dah, baleni. Ayo kan. Tunuk gling. Mas Gareng. Tunuk gling. Ah. Tunuk gling. Iya. Tunuk gling. Oke, ngerti. Tunuk Eh, gling. Wes, Tunuk gling. wes. Tunuk Iki gling. tak jogeti. Kowe ngerti jogetan apa kuwi? Nyapa? Ngetus. Wah. Gen. Mbak Winong di Mbak Winong rene. Marahi niken iki lho. Ora ini lho sepatu kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa Apik, sepet? Pak. Ya kene. Waduh jan. Bocah saiki iki lho, ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah. Balik nah, sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu, di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gon kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Ning kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek ora sugih ya golek ya apa. Oh ya, apa kuwi apa prinsip Ya kan, apa? dadi ngenteni Ora, dina. kowe iki jare iki penyanyi apa wereng? Golek wong tua ndang mati warisane mbok apa ngono lho. Wah. Ning sampean ki pantes dadi walit. Eh? Walit wae, dadi walit. Walet, Walit. walet Sing apa? film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura koyo Ya, ngono. sampean tok maneh ki dadi walit, terus aku iki bojone sampean ki bojone sampean. Terus Ngono lho. aku kudu piye? Terus walit nak niken boleh, ngono ndang. Pak Walit, nek niken boleh. Tak nak lah sosis walit layu. Sake. Omong apa to jane? Loh, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah jaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora ajeng. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Astagfirullah. Nah, kuwi Bocah iki polahe iki. yo kok sik, jeneng ora gek semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean manggandrung bawa nyidam sari gandrung Winong karo gandrung Niken. Iya. Ayo kuat ora? Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan Apa baik dan TNI? tenan po? Apa Tani. TNI apa? Lu tiru-tiru Pak Susi. Mbok rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo, coba Niken sik, ayo. Sing magandrung Niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Iye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen, Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki ditutupi sarung ngene. Ayo. Pepujane ngati. Tegur aku kuat ya. Wis lunga. Go. Ana wong tua roman malah tinggal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Ya. Kaya ngene. Wong Kang Mas, nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terap Kang Mas.
Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Kene. Genti Winong. Genti Winong. Kuwi lho. Jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak ibubune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Sik to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki seduwe kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam. Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa Teguh. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Wah, jan putune ngeterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digoleki tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diecerke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welasa nomring wa mami. Gegere Winong lek ning kene ketok gawedi. nikah yo Gegermu dhewe rene yo tak tutuhi gegermu dhewe. Tak tutuhi gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk adik. Alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Yo dinak. Sosis walit dah layu. Kulit walit dah kisut. Yang nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti gandrung niken. Udah layu. Wis mbok tus poro. Teguh udah layu. Yo. Ganti gandrung niken ganti. Yen cedak tansah. Apalane ditukui? Lan ndi? Pindho mimilan Besok kapan? Besok kapan katekan? Aku iso suwe solmu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti Winong. Ganti Winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Walah. Wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi Nong Winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batang lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upo kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakoda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesui ngopo nganggo laras to? Tekno aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Weh Iya. tenan lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Upama Larase sira pendek, Mas. nakoda Nano. tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri. Nyik nyam nyak nyik.
nyam-nyam. Lah nyapu melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam Saria. Tibane cucur, Babuk. Cucur. Walah, kok latah men to ya. Marah. Ngapa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik, Mak. Mas itu tuh, Mas. Lah kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terlalu, ayo. Pinang lho, pinang. Ayo nang. Mripate ra. Hop, sik. Niken apa kuwi? Celeng. Kuwi nong? Jaran. Jaran. Mas Gareng yo iki kirek. Kuwale. Apa mulai kita cepat, Lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Beda dicokot gerene, tak pedale. Losane. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Nuwun Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin, Bayu. amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin, Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing wis ora ono. Apa tali dadunge ngendat? Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lho aku karo nang lo kringeten. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lunga. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Aso. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bakune padha kecekele tak derekke.